insyaallah dongane ajak lalen duduk ning duite bakal temuan tapi ning dongane bapakku Herudin Temyang Sari, bapakku Herudin Temyang Sari. Pantes di sawah wadon sewajarnya.
Dongeng versnya dari YouTube. Ada manuk dara. Keluarga besar Ibu Karisa, Kanggo Aipan Nok Neni sing dari Penganten. Rasa senang sunyawa manuk dara sepasang aipan, katone bebas pisan ora ake pikiran nok neni, mangan dadak luru tapi ora ilok padu, iku pertanda derilnya cantik, derilnya ganteng, masya Allah. Iya, Aipan, Aipan sayang Aipan, sing langgeng jodohe, sing dawa umure, sing sukses karire, sukses rumah tanggane, adem ayem rukun runtut, selamat dunia wal akhirat. Nok neni manuk dara kanggo contoh nok neni, rumah tangga wong ayu siji sarate saling ngampura kesalahan nok neni. Aipan doman rumah tangga Mama Fajril, nasehate wong tua Mama Fajril, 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 Mama Fajril.